Monggo mak sing suwani ora mung awake dhewe ana bintang tamu kang uga bakal nderek ngregengake. Ayo dipentuk numpak perahu ben ora kesuwen. Nggih, monggo numpak perahu karepe ora kesuwen. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mak. Wang citah bubinten bidal sing Semarang dumugi panjenengan mriki. Kula bidal saking Semarang tabuh 8 nite baita muluk. Oh, medal gegono. Nggih, numpak pesawat pupuk. Apa? Sriwijaya. Nggih. Dugi Yuwondo. Yuwondo iki ndi? Juanda lho. Nun Juanda. Juanda niku ejaan sakniki yen riyen Yuwondo. Niku nggih udakara jam 8:30. Alhamdulillah kanthi wilujeng Rama. Nggih niki waduh jan kesuwen. Kesuwen? Le sowan mriki kesuwen 7 tahun lagi diceluk meneh. Nggih, nggih. Nggih. Awake dhewe wis 7 tahun ora siwak-siwak mrene nggih. Nggih niki yen nganti enten sing ngayal kula kai bukti otentik YouTube niku 61 Bayangkara niki 68 nak pun 7 tahun, Pak. Nggih, nggih. Niki pun ganti Kapolres ping pinten nembe wayangan melih niki. Ingkang sakno lenggah mriki menika Bapak Adi Jarian Jayamarta. Nggih. Sarjana Ilmu Kepolisian atau SIK. Nggih, matur nuwun Bapak, terima kasih. Asli saking Jakarta ibu semanten kepareng nguyuhi dhateng budaya tradisi nggih Mas Gareng. Alhamdulillah niki beliau selalu memikirkan kalau ulang tahun Bayangkara kebahagiaan tidak untuk Bayangkara sendiri tapi juga untuk rakyat yang ada di wilayahnya. Saestu Pak Mas Gareng. Nggih. Sing jeneng wayangan niku ekonomi kerakyatan terwujud. Nggih, Pak. Kok ekonomi kerakyatan terwujud pundi? Lah niku sing dodol-dodol niku. Oh niku nggih, niku kebahagiaan rezeki. Lah nggih ta. Tukang parkir. Nggih. Nggih, mung paiton rapi ae dadi dhuwit tukang parkir iki. Tukang parkir terus sing dodol copet gitu duit. Ya sing ati-ati. Lah nggih, supaya ngeten iki mboten kecopetan jagalah diri Anda sendiri. Mungkin Jadilah polisi dirimu masing-masing. Nggih, pancen Pak, nggih. Nggih mengucapkan syukur dan selamat untuk Bayangkara yang telah ulang tahun ke-69. Semoga selalu sukses dan selalu mengayomi rakyat serta dicintai oleh rakyat. Amin. Nggih, ajan niki Menika Bapak Musbida Plus jangkep rawuh menika Mas Gareng. kalebet nganu Bapak Bupati rawuh mboten ya? Pak Bupati Malang rawuh. Rawuh. Pak Bupati Malang Rawuh Bapak Haji Indra Tresna rawuh.
Bapak Indra Kesanawu. Nun sewu badhe matur. Napa? Pak Kapolres pun nimbali kok Pak Bupati dereng nggih, Pak. Nggih ningali sikone Mas Gareng. Mboten kula nggih ngimutke mbok menawa nggih kesupen. Pun Bapak Haji Nerkono ya remen dateng ringgit kok. lah nggih remena yen dereng nate nimbali kula nggih percuma. Nggih mboten Bapak wong menika namung gegojekan. Yang penting ini sebagai contoh Bayangkara. Niki enten tegese lho, Pak. Bayangkara. Nggih. Apakah artinya? Bayangkara Banu bagian dari Pemerintahan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya. Yang tugasnya melindungi, mengayomi dan mengamankan masyarakat. Karena asalnya dari rakyat, gunanya pun untuk rakyat. Rasa rakyat senang, Bayangkara pun juga senang. Itu arti Bayangkara. Bayangkara ini 68, Pak. Nggih. 6 niku saking tembung 6 nampakkan peningkatan kedisiplinan dan nampakkan pengabdian kepada nusa dan bangsa. 8 dengan landasan Pancasila. Alhamdulillah. Mas Gareng jan ketok le ngemen-ngemke tenan. Wah, mumpung mongke dicucuke kali adohe, Pak. Nggih. Semarang mriki. Wah, jan ora umum. Kari tekan luke niki lho, Pak. Pripun? Juanda mriki niku macete mbek ping 10 pun enten. Macetipun? Nggih, terutama teng Blimbing Muluh mriku. Blimbing. Niku jan macete ora umum. Nggih wong kahanane pancen ngono. Mas Gareng, perkara macet menika sami mawon. Solo nggih ngatos sak menika. Leres. Macet. Itu. Apalagi Semarang menika. Nggih, Pak. Wah, niki jan barengi kali HUT Polwan sing kaping 26 meneh bener keren tuh, Pak. Nggih. Nah, HUT Polwan niku kali polisi lanang keunggulane enten loro lho, Pak. Unggul polisi Polwan niku. Unggul polisi Polwan. Apakah keunggulannya? Polwan kali polisi lanang utawa polisi niku keunggulane yen Polwan mesti polisi, ning yen polisi urung karuan Polwan. Itu siji. Iya jelas. Nggih to. Terus keunggulane Polwan sing siji enten melih. Napa? Yen Polwan iso nganggo kathok, iso nganggo rok, ning yen polisi nganggone gur kathok tok. Lho niku sesuai dengan ana apa niku aturan organisasinya, Pak. Inji. Polwan nggih enten sing ngangge celana dawa, niki enten sing ngangge rok. Inji. Jane kula niku nggih elek ngeten iki nggih polisi lho, Pak. Sampeyan? Nggih. Tenane polisi. Polisi kanggene anak-anak kula. Oh, nggih. Jadi anak niku polisi yang paling utama adalah orang tua. Anak akan belok hal yang negatif itu yang pertama kali napa ngawat-awati utawa ngawasi niku wong tuwa, Pak. Inji. Yen jagake Pak polisi ngoten lak nggih mboten kecunggah mungkin. Sepinten kanahipun personil Polri gitu. Kayak ngomong 200 juta luwih. Nggih. Wah, niki jan ketok bersatune polisi mriki kali masyarakat Kabupaten Melintang mriki. Malang lu kali Melintang padha mawon. Agak pilih. Lah Malang Melintang kok dadi siji lho, Pak. Inji. Niki jan nyawiji dadi siji. Niki nggih kali mengeti HUT RI yang ke-69. 69. Semoga dengan umurnya yang ke-69 6 niku kula ateke 6 presiden telah memimpin kita. Semoga presiden yang ke-7 membawa kita ke angka 9, angka puncak, angka emas. Amin. Kula basa ngotak-atik nomor niku wah canggih mriki Pak, niki pasang ora tau entuk kula niku. Itu tidak boleh, Mas Gareng. Non? Tidak boleh. Oh, pasang mboten entuk, Pak. Nggih. Nggih, kula pun mboten pasang bandar, Pak. Oh. Malah saya nemen. Nggih mboten entuk.
Oh, alah mesake Mas Garing melek sewengi ngopeni keluarga itu ora dicari ya dicarengi malah diku pasang nomor. Lah tekno hiburan kula nu nggih pasang niku tok Pak. Tidak boleh, ampun ditindakni Mas Garing. Lho ya nek mboten entuk pasang nggih sing dodol ampun entuk. Mula kudu dilaporke endi ana sing Lah mengke kula laporke kula pasang teng sinten? Wong ngeyel. Lalu tekno kandhani hiburan kula nu kali niku Pak Mbok wedok kula. Bojo hiburan iki sing positif. Lah positif hiburan Mbok wedok pun bengoke. Bojo kula nu disenggol pun jerit ya Pak. Nah saiki lak golek hiburan sing kira-kira iso anu nyenengi ati sampean. Nah ngoten lho Pak. Dadi Niki kula goleke kanca ben ora ijel omong ndak malah mendirem. Niki sadure Mang Badose kanca kula mau dadan kali mrindi. Kok iso? Dadan teng ruangane Intel. Nggih. Ki anggere nganti aku dadanku kleru iso dijotos intele lho. Kula mat-matke dadan kula. Ning mboten sae-sae kok polisi mriki welcome untuk rakyatnya. Oh, saestu. Nggih, Monggo alhamdulillah. tindak mriku, Mbak Lucy para ngrencangi Mas Garing ayo petaraman, Cok. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Rama. Mas Garing, Nun, iki asmane jangkep Mbak Lucy Brahman. oh kok Brahman? Nggih. Dhisik lemu banget nanti pulmuke jan gedhi ae. Niki yen kendaraan Polres Pak. Napa? Water kanon nggih niki. Gedhi nyempluk. Anom banyu. Nggih. Kabaripun pripun sae Rama nggih? Alhamdulillah Mbak sae. Sanget dangu boten pinanggih wonten keluarga besar Polres Kepanjen menika nggih. Nggih leres nggih. Menika mapan wonten ing halaman Satya Prabu. Nggih. Ing Polres Malang mriki. Mekaten. Leres dawuhipun Mas Garing Pripun? absen 7 tahun cangkik boten sowan mriki. Boten sowan mriki nggih. Menika napa? Mengeti peringatan Hari Bayangkara yang 68. Nggih. Semoga Polri tambah jaya, semakin sukses menjalankan tugas. Amin. Sugeng dalu Pak Kapolres. Ya Polri ora tambah jaya tok, ya Bambang, ya Widodo. Kok ya Widodo pripun to? Lah kok Polri tambah jaya apa sing dadi polisi mung jaya tok? Ora ngono tegese Mak Dik. Ini Mas. Moh Nyuwun sewu Pak Kapolres, selamat malam Pak. Tepangaken menika nggih elek-elek niki bojo kula Pak. Oh, Nggih, rumiyin Dirapi Garing niki. injil leres. Nggih pun anak-anak. Sampun anak-anak metu barongan. Nyun sewu lho Rama, menika bojo kula riyen gadah cita-cita Napa? pengen dados polisi. Sarena nyun sewu nggih Rama, niki napa kagunganipun matanipun niku radi kero, mboten ketampi, kek sukune radi bejok. Dadosan sakniki malih stres rainipun diorek-orek kados mekaten. Malah diora arek ira digaringi. Pak Kapolres mau izin Pak mau tanya kalau bacok penyanyi itu hukumannya berapa tahun? Aku ki jare bojomu kate batu. Bojo kabeh dielek-elek. Piye to Mas, ora ngono ning Mas. Apa de bojo ki mau mbok sawang gejike mau mbok sawang kirane. Lho, Sing penting ki lah masih berlaku. sampean panjenengan lho ora trimo talone becok njenengan. Direngke aja mau nyawang casinge gitu. Aja nyawang kesinge sinyale. Seton, jenengan Yo, ampun duka sinyale kedip-kedip. Ngeten-ngeten lho ngene lho Pak Murungakna ya.
Aku mau sakit tresnane kali panjenengan kuwi, aku mau mriki kan ngadep Pak Kapolres to. Tak aturne nyuwun sewu Bapak, supados bojo kula niku mantun stresipun, mbok teng mriki menawi wonten lowongan niki kula daftarne to Pak, bojo kula menika Mas Gareng. Oh, ada Mbak Lucy, tenang. Iki ada di bagian sasaran tembak ada. Malah sasaran tembak, Leng. Kan ora gak apa-apa to Pakmu. Sik kowe ngonekke kowe nglapurke aku ning Pak Kapolres stres iki jane opo ora kuwale. Lho lah panjenengan kan Sing stres iki dudu aku, sing stres iki kowe. kok ngono? Dek ora stres apa gelem dipangan karo wong rupane kok ngene iki. Aku ya gelem. Sik to, ora apa-apa. Sik to. Aja duka sik to Mas, aja duka. Iki mang enek berita luwih seneng neh. Apa? Lek pancen panjenengan ora kersa ning bagian kuwi ada satu bagian tapi diparingi jabatan malahan. Lah aku gelem. Di Kesatuan Brimob lho Mas. Tenang. Ya wis gelem. Tenang. Apa? Bener, bagian anjing pelacak. Apik kuwi, Leng. Apik. Kok dikirek-kireke kok apik. Kulo nek dadi kirike gelem lemelet kesel, Pak. Aku ya susah lho Mas jenengan ki kaya ngono dadi aku pengen usaha. Niki mboten bain-bain, Pak. Untuk AUT Bayangkara ini nanti akan memberikan souvenir kepada yang nih presiden-presiden termasuk niki Lucy niki. Napa niku? Gelang kembar. Napa? Kecerek. Mbak Lucy. Dalam Romo. Ngomong gareng-gareng paringi seragam karo Pak Kapolres. Oh nggih leres wau ngaten. Buri tulisane tahanan Polres. Lah, iki lho. Oh, Pak. Wong lha mlebu kok dipameri. Ini untuk Pak Gareng. Kula sawang-sawang, Pak. Ini kebesaran cocoknya kalau dipakai Pak Anom ini, Pak. Wes muni ngono aku. Bapak, boten Bapak. Kolat Romo. Ayo, nyuwun pangapunten. Kari nyatet bae. Pak, sing nyatet amun sampean Mas Andre mawon. Wis nek kang ngono. Pak, boten anu kaos sing kula jiko kula larung teng kali, Pak. Supaya awake dhewe kali jenengan kali kula slamet boten wonten kasus napa-napa, Pak. Pak, tolong kaosnya yang corak lain aja, Pak Kapolres. Lah mosok aku arep dikeki kaos iki. Wis salah ya aku mbok wae ketrek. Ayo. Aku wis malih lek kegaruk ngono kuwi mbiyen makmu. Weh, malah. Lah niki rene langganan kula wonten Surabaya, Mas Gareng. Ae lho, elek sarungmu sik kerino lho. Masa rono keri dhewe Mas Bayu. Kusik to. Kusik sarungku karo sarung sapa? Mas Bayu. Lho yu sarungku karo sarungku kebar. Bocah iki mungkin kok ya sik kok ngono ndoli iki wis tutup. Lah saiki tutup aku bingung manggone ngendi. Saiki wis pindah ning Turki. Turki itu apa, Pak? Turki jing. Turki jing. Nggih. Kok tadi buatan niki pun kula saestu yen saya tetap walaupun saya ini rakyat jelata atau yen standar teng wayang kula niku mung batur, Pak. Ning ajeng kula ketinggalaken bahwa saya walaupun dengan derajat ini tidak akan melanggar hukum, melanggar aturan yang telah ditentukan oleh bapak-bapak polisi. Amin. Ngoten. Dadi ambak kula niku ngeten wonge sabar, ora cengkiling, ora mangan moro tangan, ora tau ngunek-ngunekke wong wedok. Lah ngono makane aku tresno karo sampean kok aku mbok edak-edakne. Kowe tresno karo aku lak mung arep mangan kayaku. Alah sampean lho, kok ya ngono aja ngono aku lho kaya golek dhewe. Coba sok aku wis ora payu. Mas ya apa? Ngono ya. Lah iki ora ngetok-ngetokke. Ora ketok. Sampean rupane kaya kethek aku tresno lho, Mas. Sampeyan rupane bagus kethek aku tresno lho, Mas. Ora wis bener kaya kethekmu. Ben ngonekke kaya ngene bagus sing ngenyek kowe malah. Lah kepiye? Kowe tak ngonekke katarak ora gelem. Kaya ngene kok ora. Iki kanggo contoh para anggota Bayangkara yang semakin bersatu dan semakin solid apalagi terbukti mengamankan ke pemilu tahun 2014 kemarin dengan sukses selamat tanpa halangan suatu apapun. Leres. Iki sing baku niku kita juga mengucapkan terima kasih kepada anggota Bayangkara yang telah aktif mengamankan jalannya pemilu. Nggih, saestu menika. Nggih, Pak. Dan untuk pemilu niku
enten artine niki sabubare pemilihan umum lho Pak. Pemilu sak bubari pemilu wonten anu artine apa? Pemilu pelaksanaannya telah berjalan lancar tanpa halangan suatu apapun. Nggih. Milih anggota DPR dan milih presiden telah dilaksanakan dengan azas luber. Niku lupakan perbedaan antar sesama masyarakat, mari kita bersatu kembali demi negaramu. Nggih. Pemilu Pak Milo Gundi saat ini nglaleke perbedaan kemarin-kemarin bersatu lagi. Pileg pilpres menika saben 5 tahun sekali mesti wonten. Amin. Jangan mengorbankan kebutuhan yang abadi adalah guyub rukun niku wau. Nggih, leres Pak. Itu sesaat hanya 5 tahun gitu. 5 tahun. Mari pulihkan kembali rasa kita. Nggih. Gitu, si penting kudu nggalang persatuan dan kesatuan. Nggih. Wah, alhamdulillah kisah lancar-lancar mawon Bapak. Tinggi. Lho kathah nawakan kula tampi menika. Napa Pak? Ingkang sepisan kula badhe ngaturaken selamat ulang tahun untuk Bapak Santu Junaidi dari Jakarta. Tanggal 4 September 64 kelahirannya, terus ini tanggal 4 September 2014. Semoga sukses, sehat dalam lindungan Tuhan. Amin. Saya Bapak Supriyadi PT Gunung Mas, Gondang Legi Malang. Pak Pri, nggih. Nyuwun kutut manggung Mbak Lucy ingkang nembang menika pelangenan kula, matur nuwun. Pak Pri menika wau ingkang legati kalih kanca-kanca presiden Rama. Inji wau sampun dipun kirim. Mboten namung para kadang presiden, kalih kula ngopeni pun mboten nuwun. Mekaten nggih. Mboten Malang dikirim langsung surau pemukai. Rek, pripun? wis tau daran bebek ongkep. Kula yang bebek metik pun tahu Pak. Bebek ongkep napa? Ongkep napa? Diungkep niku lho. Oh, bebek diungkep. Nggih. Wah, dereng nate Pak. Matur Pak Pri lak diparingi. Kula wong ge diparingi ning kula tolak Pak. Lho, Jenengan lak diaturi bebek ungkep. nggih. Kula diparingi kali Pak Pri. Bak truk e. Nyetiku kersane kok. Dupe Gunung Mas garape bak truk e, aku dikai bak truk ki terus. Lah sampean ora purun. Ora gelem. Ya lek terang ora purun sampean wis tak pesene khusus dhewe mau. Pak Pri kan menika punya perusahaan itu bak truk. Lah siji mawon Pak Pri kula pesen setunggal nggih bojo kula. Heeh. Enten peti trembelo niku lho. Oke, Mbak Lucy, siap. Aku sok ora diterbelo buning dhewe wis. Aku ora kok keri kok ya. Kok senengane kok medeni. Nggih monggo. Monggo. Kutut manggung Mbak Lucy. Pagelaran menika dipun streaming radio video Kas FC. Ugi dipun pilih radio Karisma 95,2 FM Pujon Malang. Ugi radio Karisma 88,0 FM Magetan. Wah. Mendingan memandang Mas Garek. Nggih, Pak. Iya, nganu matur sembah nuwun dipun rilem. Kateko wae. Oh, niki kutute jumen. Nggih, manggung monggo kalian jumeneng. Nggih. Pun merdeka. Mau menjikane kan duet kali burus ngoten kok. Oh, ngoten. Nggih. Wong ki bengi iki manuke kudu ngadeg kok. Reng, Nun, lambemu napa? lho lan iki lak Lucy ku lak nembak kutut manggung kudu ngadeg manuke. Ya to Pak De. Soale Pak Pri iki Iya pancen ngono dadi Pak Primo manuke supaya ngadeg anu piye? Pripun to? Tembang kutut manggung Bu, monggo. Nggih. Mau pamrutanipun Pak Pri badhe duet ngaten Pak Pri wau nggih. Mboten. Nggih. Monggo Mbak Lucy monggo.
Siati. Ayo jare dhewe. Monggo Mbak Rus. Mbak Lucy, monggo. Pongkeke, Mbak. Suara masa digo uang muka. Gue jiko kendaraan iso gue bayar DP suaranya. Dari Pak Sunari Jabung Pakis pengembang wayang kulit minta gending untuk manggung. Monggo dijaturke. Gantos Mbak Rus monggo. Langsung manggung Mbak Rus. Komponen sing seru mon. Ya. Double loro mon. Ya. Tiap hari direng. Double telu mon. Ya. Double papat don. Rasane diketak lawangan we. Oh, muga-muga keburuan tempul we. Kokon ku mendang, wakilku mendang lho iki. Gantos Mbak Lucy. Neno neno. Mangga Pak Pri. Nggih. Mangga Mas. Mangga. Gantos Mbak Rus, Mbak Rusiati. Noino
Promi Tohur. Kula niku lak kersane Pak Pri iki kudu ngungkong nih. Wis to, aja ngurusi kutute Pak Pri, wis iso manggung. Oh, cemburu. Wis iso manggung dhewe mbekku sing keturun ra mbok gungke. Aku saleh ra. Aku bisa ngerti Pak Pri kalau Pak Kapolres ini sampean mentel bedel dah. Kantos Mbak Rus monggo terakhir. Lujeng Katang pen kudo nyungklang dipun buksani Mas Gareng monggo. pambul saking Bapak Priyo Mas Gareng nggih untuk manggung dawah kuda nyongklang mugi saged katampilan damel renaning penggalipun Pak Pri dalai kang mirsani dalu menika amin saged kagem jampi saya lagi Mas Gareng dipun raos wayangan hanya sebagai background yang penting niku doane sing padha rawuh niku Mas Gareng nggih sik Pak terus pundi ada tahanan ucul niku tahanan ucul lho peladana
Lah kok ora nyono. Iki konsel nomor piro gitu. Kejutan tenan. Temenan untuk Bapak Haji Syakirun saking Madiun. Kanthi, Pak. Sekarang ngendi kok mak bedunduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Golek remon. Kula pados remon, Mbak Cange. Oh nggih. Sing penting ra kena perwaku kan niki mriki. Lanjut to. Remon niku golek lemburan ngoten lho. Oh, lemburan. Nggih, panjenenganipun kula didelikke acara kula niku benjang dalu. Oh, ngaten. Kula benjang wonten Danamulya, wonten Liyep mriko. Oh iya, Liyep Panten Liyep. Nggih, jane nggih pun dangu lek anu panjenengane didelikke kok. Oh. Pokoke metune kejutan lah sowan Pak Andi. Pak Adi menika Adi nggih. mantan KPK, dari polisi yang jujur ya Pak Adi iki. Mantan dari anggota penyidik KPK lah. Kirun ra termasuk KPK. Apa? Kelompok pelawak Kirun niku ra. Matur nuwun Pak Adi, mohon izin Pak, secara kejutan tanpa dinyono-nyono. Kirun derek sowan mriki, makasih Pak. Saya hormat pada beliau itu kalau pada anggota yang senior, biarpun pangkatnya tinggi, tapi dengan yang sepuh-sepuh polisi yang paling tua, pangkatnya nom-nom, manggilipun mboten nama. Oh, Pak D. Jadi lek nglungguh ketok Jawane ngargai polisi jasa yang sepuh-sepuh sedaya dipun aturi Pak D. Nek nimbali tepuk tangan untuk Pak Kapolres. Juga mohon izin Mas Gareng, Mbak Lucy, Pak Nom. Sedianya Bapak Ugong Wiono hadir Pak Kapolda, namun ngepasi barengi pelantikan di Jakarta beliau. Oh, jadi beliau nggak bisa hadir, akhirnya Kirun suruh mewakili ke sini. Mewakili. Wakil Kapolda. Wakil Kapolda. Kuwi ora Kapolda kuwi pol banget. Wis pol. Wis ngaku wakil Kapolda lho. Kan yo bangga. Lah Pak polisi diwakili rakyat kan hebat. Rakyat itu harus jadi wakilnya polisi, artinya rakyat masyarakat Indonesia harus jadi polisi di pribadinya masing-masing, tidak melanggar hukum, taat dengan peraturan, jangan takut dengan polisi kalau Anda tidak melanggar hukum. Wih, artinya tertib. Dan aku karo polisi tetep wedi kok. Wedi wong kowe kulino kejegluk kena polisi tidur. Nyuwun sewu menika apa? Biasanipun nek Pak polisi kemana-mana itu kan membawa senjata. Panjenengan ngendi senjatanipun? Tak delikne kok, Nduk. Kula niku penasaran lho. Peluru karek loro ae kok. Jane sasaran tembak aku pilih sing ning kono kae. Polisi ku loro. Makasih Dan. Nah, mohon izin Mbak Cange. Kowe arep ndi kok arep izin? Aku ora ngerti istilah polisi iki. Kalau sama Bapak polisi siap, mohon izin Dan 86. Ngono. Lah yen ora Mohon izin dianggit golek izin arep lunga. Lah kowe ora diizini piye kok? Ora dijini yo ngeyel, golek remon kok. Golek lemburan sing ngurusi Mas Pri iki nggo. Ngono. Aku ora nyuwun Pak Adi dene kono perasaan yo. Monggo. Mohon izin lho Pak. Tur yo saru Mbak Cange. Ki Kapolres lho. Ayo Kapol. Njaluk perasaan kowe dikai aku jaluk nosan. Saru aja. Nuwun sewu Pak Adi, mohon izin Pak. Saru aja sok. Saru Pak nuwun sewu nyuwun tambah. Iya, saru dagelan seniman kok neng Pak Kapolres nuwun sewu Pak. Saru luwih saru nek iki nek Kapolres gak nambahi. Wis saru banget iki. Malah nemen iki. Tak pikir-pikir kowe iki kere akan argumentasi. Mulek kowe. Ora sing penting ki melu ndonga. Beliau nanti 28 ini berangkat haji. Insyaallah budal mulih selamat jadi haji yang mabrur. Selamat Pak Kapolres. Matur nuwun Pak, sampeyan dongakne Gareng tetep waras nggih Pak. Mungkin nek ten tanah suci Gareng sampeyan dongakne waras Pak. Benjang kula susul besok saya susul Pak.
ning ngenteni tahun 8. Loh, mboten lho niki Abah. Pas berangkatnya tahun ini katanya Pak Pri khusus Mas Gareng gratis, tapi bidalipun gandul wonten sunyine selak pesawat. Gelem. Kowe kaji nunut. Iki ket mau ngarah patiku terus iki. Bareng ning kene ana Pak Pri iki sing direbut iki. Ya wis ora apa-apa, aku cul-culan karo kowe wis. Rasa nesu. Ora nesu. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar kekasih Allah. Iya bener. Wis Kowe iki rasa nesu nyat nuwun sewu Mbak Lucy, Mbak Cange. Nggih. Kowe iki nek neng kepolisian apa meneh ning Ampel Dento kono. ngopo? Neng nggon Brimob, kowe iki ra enek regane nek dibanding anjing pelacak jenggo kae. Kok iso? Anjing pelacak iso bermaling malah kowe wedi karo maling. Lho, Ngono. lah kayak guru bermaling, aku ki maling malah iso kok. Kayak bermaling, aku maling apa tahu asu maling. Iya, nderekaken Mbak Cange monggo. Inji. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam buat Bu Cange. Saya karyawati dari pabrik rokok GL. Kok gak Mohon minta langgam lagu Selawat Badar. kok gak nanggap dhewe? Nggih. Biasane GL ki nanggap. Kok aja meneh kok nanggap rokoke urung ketok lho ketmu. Lah iya. Lah kuwi karyawan e. Oh, karyawan to. Lah nek bose ya monggo. Karyawan mok kon tuku bosokno. Lagu ini saya tujukan buat keluarga besar Polres Kepanjen dan buat keluarga Bapak Lesmono di PT Utama Mama. Salam dari Ibu Paiti Wakil. Nggih. Dipun bawani nggih. Monggo, Monggo wiraswara. Sang setunggal. Piantun Malang nek enek Pak Anom nang Polres Panjen. Wis mesti Sing rawuh sakmeneke dalan macet total. Dene 7 tahun lho Mas Kirun. Nggih. Libur. 7 tahun ora wayangan. Lagi. Aku ngomong ini saben tahun terus begini para sederek setuju? ning anu Pak Sing delok setuju, sing golekne anggaran ki mumet. Lah iki Kirun. Aja kuwatir Cak Kirun. Wong enten Mas Matan Pri. si ana Pak Pri. Wonten Mas Pri yang kula. CS nggih. Kula niki anggaran Polres ya sentek lho, gek enek lho ki nggo Kirun bengi iki wis. Ning ya alhamdulillah penting silaturahmi, nderek silaturahmi Pak Kapolres bari ditindak haji. Ibadah haji. Sapa wong gelem hormat marang wong sing bakal tindak haji, bakal ketularan entuk hidayah Allah taala iso munggah kaji. Dadi kowe bengi iki mung ngenteni ben ketularan tok to. Ya, Dadi ora mikir apa-apa to kowe. ya mikir. Kok sing tegas kowe iki jane mung kepengin ketularan apa kepengin liyane? Ya ketularan ya mikir. Heeh. Kok ngawur wae. Ya, Medion kene iki adot tapuk lambemu kowe kok. Aja ngedek-ngedeki kancane. Kalau aclum. Gareng elek. Mau teko telat kok njaluk diberesi. Telat piye aku telat iku ora perkara jame to macete. Pancet dikejutke iki mau. Di samping kejutke niki lho perkara sempritan iki lho. Kenapa niku? Jebul beda sempritane lalu lintas karo Nggih Kirun. Ngopo? Nggih Kirun ku mak tit ngono ki sithik. Oh, tit niku cilik. Tit cilik Monggo. kaya ngerti-ngerti tit. Ngertos. Mas Dedi peraturaken anu monggo bawanipun Selawat Badar monggo. Ah, nggih. Salatullah salamullah. Menika inggih kunjuk dhateng Bapak Kapolres Pak Adi saking Porkadang Pabiban Abdi duwe Porkadang Pelawak. Menuju tindak haji. Amin. Kuntur tindak kuntur nuju ning sami kala Amin. kuntur haji mabrur. Dangu niki Pak Kapolres mengke dinas ten Polres Malang. Amin. Wis kula bedhek suwi. Cawal pindah Polda ya pangkat harus cepet kombes. Amin. Aku ala Pak Kapolres kenal karo Pak Kapolda sing anyar iki kenal banget. Kok iso kowe ngerti? Aja cerewet kowe. Segel Rungokno salatullah. Monggo. Ngono kae belajar ngono kae.
edane kleru musim-musim. Gareng belajar adan ten musala kula. Hayya Allahu Akbar kuwi kok balik. Balik neh iki piye karepmu ki? Lah sing pertama ora dirungokke tak baleni meneh no. Adan kok. Malah mulek. Maka ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ana donya mung sedhela mula aja dilalekno agama panutanira. nyebataken ngaten Mas Kirso Mas Kali. Kados pundi? Wong 40 kuwi dongane padha karo wali siji. Nggih. Gek niki dalu sing rawuh puluhan ewan to gitu. 10.000 lebih. Menika mendoaken sedaya dumateng Polres Kepanjen Malang mriki. Amin. Nek wong 40 dongane wali siji, mongko sing hadir ribuan berarti wali pira sing donga ana kene kanggo kejayaan Polres Kepanjen. Mula kowe sok ben yen 40 dinane kudu didongake wong. Malah ngajak atine Mas Irun. Lho jare wong 40 dongane padha 40 wong ke wali siji. Ora kok 40 dinane. Lah kowe iki kok urung-urung kok wis pengen ki piye?
Aja to Reng, gaweamu cek akeh, anakmu cek cilik-cilik. Aku stres. Kaya ngono lho rungokno. Aku mikir bojo koyo ngene stres. Lah apa nek aku saya Ya rasa dipikir butuhe dienggo nyamikan kok. Sampeyan opo wong rekae tak rapeti karo tangga teparo ya mungsa konangan kok. Iki yang kelegan. Iki yang kelegan isi. Aku isin Kok isin piye? yang kelegan iki bengi-bengi tengah wengi lho. Enak tenan. Isin. Aku wong apik kok. Kok apik piye? Nek pas ngono kuwi. Lah wong wedok iki saya kleru. Riko. Nek lara sambat rekor-rekoran nek pas kuwi gak tau sak lega. Delenge nek babar ya Allah astagfirullahaladzim. Ya Allah. Nek lara mesti sambat. Lah ya no. Nek pas ngono ki potuman ki pas ngono ki enak. Mula kuwi bojomu ki bener kok dadak. Bener itu konangan tangga to. Aku bar ngono ki bojo. Ayo ora apa-apa kucing ke konangan wong akeh ra disin kok. Apa kowe mikir? Lu kan malah dipamer-pamerke kok. Koyo beda. Malah sini yo. Gak mau. Ngawur. Ngono ki pas ana kucing gandhe ngono ki ana asu liwati karo Piye? ngece. Kengeng. Kucing Lambene ora enak nang. kucingnya arep mlayu malah disetop. Apa? Lho tenan, asu ki iso parkir. Piye to? Jajal numpak sepeda bablas ora hup. Kayak Tak pikir-pikir malah apik kowe timbangane asune iki. Lalu wong asu kok dadak asu ki dipangeni pangan. Asu diopeni pangan ki iso njaga Tunggu omah. omah. Iso tunggu omah iso dadi satpam. Lah, Menungso sosok diweni kebecikan ya ora matur nuwun kok. mbok wong iki kaya aku ya. Asu ki dikeki pangan iso tunggu omahku, dikeki pangan ngentekke isine omah. malah. Lah kebersihan. Lah iya tak resiki yo. Oke kebersihan. Nderekaken Mbak Nggih, Canggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menuju dalu bocange. Menika saking Mahisa Cahyanira Kas FC saking Gunung Kawi Malang. Cih, Gontelo. Leres nyuwun jineman Sarkara. Wih, dhuwur. Mugi-mugi Bapak Enom dalam Mas Bayu sak rombongan tansah manggih karahayon. amin. Matur nuwun, wassalam. Nggih. Malam ini kejutan untuk Polres Kepanjen. Apa? Klambine gareng anyar. Kayak Pak Polisi Sokrat ki guri tulisannya Reng. Apa? Tahanan Polres Kepanjen. Oh, sampun mau. Oh ngerti omong kaose tak nggo kon nunggu kowe ya. Siapa? Sing gegeden mau lho. Ukurane L lho Pak De. Heeh, Malah seneng. Di bawah mriku anu Mas Gareng. Nggih. Ada pembagian door prize. Weh, melumpuh. Dibagi 2 season. Cih, Limbukan kali goro-goro. Ada 100 hadiah. Wah, suwek lambe iki nggo. Mila bar niki mriki diaturke. 50 hadiah ki maca sakmono kuwi. Monggo. Engko nek Salah tunggal monggo. Sarkara. Nah, monggo. Mbak Persiati monggo. makan. lambene anyar. Nggihipun kirang lebih monggo. Dipun dibaken malih. Sanyata
Sampun katur menika wau jeneman Sarakara dening Ibu Rusiati Abah Kirsa Mas. Nggih, dangu mboten medal ya, Pak. Terus Nggih. saka kangeni lagu niki wau ora beda kangeni warga masyarakat Malang bab wayangan kepanjen iki nggih Mas Gareng. Amin, mugi-mugi. Kapane rawuh bludak. Wah, pun boten umum. Nggih. Mugi-mugi Gusti ngejabahi. Amin. Amin. Saben tahun saged sowan mriki malih nggih. Amin. Alhamdulillah. Niki pun direncana Amin. kalian Pak Kapolres bekerja sama dengan Gunung Mas. Nggih. Wayangan ngeten iki ajeng dianake sesasi ping 4. Mas Gareng, Nun. aku setahun itu lho. Ana dagelan omong gor terus stroke Mas. Tuh, nggak niku mau wacana kok, Pak. Wacana apa mau ora dilaksanake ya ora apa-apa ya. Ya rasa diwaca. Lho lah, Pak. Kowe iki tak usulke yen sesasi ping 4 apa ora lumayan go lebon kendaraan. Lebon kendaraan. Ya remuk. Ya muga-muga ben taun lumati. Nah, Oh, niku mawon. nah, nggih, Wes. matur sembah nuwun. Sampun dipun beto Mas kedulur mondong baku kok menawa. Ndi? Monggo menika Undian mbako. saking panitia ngersakaken lagu Monggo. Polri Satria Bayangkara. Hah? Menika garapan abdi. Monggo perkara kalian dipun aturaken dhateng panitia bab wekdalipun kangge bagian terus pres menika nggih Mas. Nggih. Mas Kirun. Sampun dipun undi kantun maos, kantun maca menika. Monggo Cak, Satria Bayangkara dados Polri Satria Bayangkara. Republik Indonesia. Polri Satria Bayangkara Republik Indonesia. Polri sadulurku, Polri kekasihku, windraku, sadulurku, kekasihku, aja padha rebutan Polri duweni kabeh bangsa Indonesia. Polri rakyat dewasa mangko aladeni, mangko akhir zaman. Polri pengayoman, putra kekuatan jiwa Pancasila, yang masuk di bangga jatuh dan prasut Polri rakyat terus madungan. Polri Satria Bayangkara Republik Indonesia. Polri sadulurku, Polri kekasihku, windraku, sadulurku, kekasihku, aja padha rebutan Polri duweni kabeh bangsa Indonesia. Polri rakyat dewasa mangko aladeni, lumaku akhir zaman. Polri pengayoman, putra kekuatan jiwa Pancasila, yang masuk di bangga jatuh dan prasut Polri rakyat terus madungan. sampun katur Mars Polri Satria Bayangkara. Nggih. Selajengipun wekdal katur dhateng panitia monggo akibari maos Dorpres kalau Nah, Dorpres. Silakan Mas Broto. monggo minggah mawon monggo. Monggo. Monggo, Mas. Nah, kene. Dorpres. Oh, alah Mas. Oh, lho. Alah Gusti Lah alah. nganggo drosoran barang. Malah kaya ula. Kene sing diwaca dhisik kene. Monggo ingkang ngasta KTP. KTP
dipun siapaken mangke hadiah saged dipun pendet wonten Jombang. Lho kok Jombang. door prize kene kok jupane Jombang lho. Gak ning Jombang. Di tempat biasanya. Oh. Biasanya ngendi aku ora ngerti. Kok tempat biasanya. Yang penting hadiah ada 50 door prize buat sampean. Langsung diwaca, Mas. Yuk. Dut, langsung diwaca. Nggih. Kowe apa aku? Loh, enak hitungane lho nek maca aku. Ayo Ren, kowe situ. Loh, aku ya kan maca. Beripatmu ketok. Pirang persen? Cak Kirun selawe, Mas Gareng selawe. Wah, niki ning motor aja. Ya, Mas. Wah, kayak KTP nu KTP di fotokopi. Fotokopi wis kirim mripate tuwa fotokopine bleret. Ya nyadari ta nek mripat. Nggak jemput settingan. Monggo. Wah, Surawuro goleke gawean wong kuwi. Nanti kacamata apa ora? Nek ora ngilih tak silene. Nang gone kono lho, nang gone anu pakis kacamata jaran. Ngono. Wah, nggo kacamata barang gareng. Duwe era gablek kok dadak. Ancen niku lek tulisan mboten ketawis abang menika. Niku anu foto paringan. Lek duit karo Aja ukuranmu aja gede-gede lho, Reng. Nek gawe kaca ning dokter diukur siji HP. Gareng nganggo kacamata kok matane kaya 6. kan ados donat nggih. Ayo, nang dibahas. Nggih, kali nguber waktu. Mari Jin nguber waktu. Yang pertama jatuh Mas Arsyad. Mas Arsyad Jalan Adikarya Kepanjen. Ayo Mas Arsyad Ardirejo. Wis Mas Arsyad Ardirejo Kepanjen. Enek karepmu ora karepmu kuwi lho. Wis mesti tak waca. Yang kedua Mas Hasanuddin Supriyanto Malang Jalan Adi Utomo 34. Menika saking anu sing entuk Suwito Grobogan. Laire omahe Kradenan. Mas Suwito. Wis tak waca jalane pokoke jeneng Wito ya Kradenan. Lha iki kok Suwito meneh? Ya engko ya waca Suwito wis. Kali Suwito Grobogan. Ah, kok Suwito. ganti loro e. Heeh. Niki Mbak Mariska Sukorjo Gondang Legi, Mbak Marisa Sukorjo Gondang Legi disambung melih panjenenganipun Jayus Haryono Jalan Keramatan pakai saji. Priyono Sumber Pucung Imam Bagas Koro Jalan Madura Dusun Lowok Waru. Sukar sekali Sumber Kerto. Jenenge sapa? Sukar. Kok sekali? Sukar Sidamulya. Nggih Mas Sukar Sidamulya Sumberoto. Wah, lalu ini Mas Nur Salep Salim. Nur Salim. Nur Salim Kepanjen. Awake dhewe nyeluki wong coblosan kepala desa lho. Ngadi langkung. Ya wis pokoke ngono. Imam Mahmudin, Imam Mukidin, Kebon Agung apa? Kebobang Imam Mukidin. Kus Iki tunggule Kaji Muhyiddin. Kus Triadi Cepoko Mulyo masuk ke bilik 3. Kayak pilpres. Mujadi diharap pulang, mbae. Mujadi Suparno Kromengan, Mujadi Kromengan. Suparno Ngadi Langkung. Pak Suparno. Muslimin Dusun Kerajaan Ujon Lor. Ayo sapa iki? Muh Makmun Kepanjen, Mas Makmun Kepanjen. Mudofar Ngadi Langkung Kepanjen. Mujiadi Kromengan. Yeni Kristiana Jalan Asmoro Yon Sipur 5 Suwito Grobogan meneh. Ganti. Wah, kemen KTP-ne piro to jan iki? Suwandi Glonggong Penggelanggang Suwandi. Gelanggang Suwandi Gelanggang. Mujiadi Kromengan.
Darno Jalan Sultan Agung. Ermanto Purwodadi, Ermanto Purwodadi niki Joko Sambang Sawunggaling Sarip Tambak Oso Sogol Pendekar Sumur Gemuling Polo Sarkawi saking ate kaya lakon ludruk tadi. Kakek Yabani Kepanjen, Yabani Sukadi Tumpang Rejo, tumpang-tumpangan, Tumpang Rejo Sukadi. Koirul Mahin Ngadilangkung, Koirul Mahin. Mas Yasin Kebumang, Kebubang. Ya bener lah. Sutikno Karangrejo, Sutikno. Mong Koirul Ngadi Langkung. Lah iki wedok iki Darsini Rusyati. Fahmi, wis idene Pak Anom kabeh. Dudu ta iki. Dudu Tak pikir. ngawure. Arek entuk setrika mencap-mencep. Nah niki Siti Munawaroh Plekenuk Mutmainah. Iki piye, Mas? Siti Asia, Duk. Siti Asia Kedung Pedaringan. Niki nggih diwaca. Goleknone 50-50 kas. Sahlan Jalan Bromo Kepanjen. Aku ora mikir kanune undiane. Apa? Mikir Mas Anom kalau linga. Penak menteh ya. Marjianto Wadanpuro Bulu Lawang. Aku kok perang 10 menit tok. Sutopo Wonosari. Debok iki mayare yo nggawa dhuwit. Apa dhewe suwe cangkeme. Mas Anom blek-blek dados. Mas Yasin dari Ngajum. Aku kok sulukku ndek-ndek. Haryanto Jenggolo Kepanjen. Sumiarsih Kedung Bang, kono kok Sumiarsih. Nama Kumpul Kebo. Iya to Pak Dik. Iki lho, wacane to. Oh, kumpul tak, Dik. Kumpul barang miring. Kempul kuwi. Nama kumpul Desa Slumprit Pagelaran. Totok Widodo Desa Talangagung Kepanjen. Iki sapa to Mas melok waca bisi ana kupingku. Wah angel ram jenenge Sumarti Ningsih Cakra Minata Kepanjen Cepaka Mulya. Cepaka Mulya Sumarti Ningsih. Yasukin. Slorok Krupyangan. Sandirono. Sandirono. Kok di Sandirono? Digone rumah. Kasto Kedung Monggo nggih. Kedung Monggo. Mas Likah Candirejo Kepanjen. Mas Likah Candirejo Kepanjen. Iki Mas Likah nek. Iki Mas Likah kaya mutu kopi. Suwandi Permanu Pake Saji. Doni Setiawan Sukoraharjo Kepanjen. Belum kawin. Prihatin. Rencana kawin Ardirejo. Prihatin Ardirejo. Aidi Mulya Winarto Banjarsari. Ngajum. Iki Titit Agung. Oh Pipit Agung Wahyudi. Sumber pocong. Pipit Agung Wahyudi. Suliyono Sumber Pucung. Nek ngene iki ben-bengine kuat. Iki Sriyono. Sesuk arep nang Sragen kok entuk istirahat nang panggung. Sriyono Senggu Roh Kepanjen. Nggih. Sapa to rek? Suyitno Desa Tugurejo Wates. Samalakatak. Wis jelas iki. Samalakatak Mas. Zainuddin MJ Zainuddin Azhar
Rejo kepanjen. Wis lho, wis kabeh. Pun. Wis. Almarhum Sumar Bagyo. Marang Saya urip. Arep entuk Durpres kok dipatekke. ayo. Wis. Ayo. Wis kotake rung tak waca lho, Mas. Ayo. Wis. Aku mbrebes milih kuku. Wah. Ini tak rewang. Sampun. Nggih, Pak, kula rewangi dhewe kacamata ya aku sakler wae ra entuk. Engko tak goleki dhewe Durpres. Apa? Tali. Nggih, Durpres sampun kula laksanakaken, Bapak. Inggih mangke bab maos permintaan lagu nggih gara-gara. Nggih, kalian hadiah utama nanti pas goro-goro. Nggih, masih 50 lembar lagi. Nggih. Amin, amin.